Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya Tika Blitar. Aku arep mangan rawon karo telur setengah mateng. Yuk kita mulai. Enak iki. Sapa sing ra pengen? Telur setengah mateng kuwi paling enak, guys. Sendok pundi? Tak dudoi ndok sing setengah mateng. Enak toh? Yummy. Ndok setengah mateng ki paling enak. Sapa sing gak doyan? Sing ora doyan ndok setengah mateng. Sapa jal? Mari kita makan. Aduh, jeblok. Nah, kuningnya setengah mateng, enak. Ya plus ya, lombok. Selamat makan. Wong sing senengane panganan setengah mateng kayak apa ya jenenge, aku lali to. Lali aku jenenge apa? Apa zombie? Duduke zombie. Zombie lek panganane wong. Di balungnya ndok entek, ngerek putih ya tok iki. Apa ya kayak jenenge? Rasah diumbah, langsung dipangan. Kesuwen. Buto ijo, kok buto ijo. Apa ta jenenge? Sing mangan setengah mateng. Enak. Biar semangat, kudu tetap semangat. Ojo gampang menyerah, ngejalani urip ning donya. Ning donya ya ngono kuwi. Ning ndi padha wae. Pasti bakal panggah ketok elek ning endi-endi. Ora bakal ketok apike. Tetap semangat. Semangat pejuang dolar, pejuang ringgit, pejuang apa nah? Yummy. Yes, tak masik. Oke, dah. Bye TikTok.